Nani sa manta. Yo. Si gembil gembil baru. Wilujeng siang Pak Sis. Ugi ngaturaken wilujeng siang, ngaturaken kula nuwun dumateng Bapak Agus kalian Ibu. Ngantene? Nggih, kagem ngantene wis pitutungane niki pokoke. Iya. Sama waya Mbak Mita kalian Mas Moko wis iki keri dhewe. Awet momong, awet momong momong di atas. Nggih, mugi-mugi di atas nggih dadi yo. Sehat. Anak ingkang soleh, berbakti kepada nusa dan bangsa. Pada orang tua juga. Jeh, mbok menawi bapak ibu badhe ngersakaken lelangan menapa malih monggo. Niki, oh nggih niki sakderenge niki live streaming nggih, live streaming dipersani sak donya no. Ilang nggih, pokoke kagem ingkang mirsani saking dalem. Mbok menawi samangke saking keluarga Agung Banaran pas kundur dumugi dalem ceklik atau movie wonten pun jedul. Dasare yo bosin duwe gawe. Lah iya. Jap-jap dhewe nang ngumonku. Yo to nganten lanang ora ana operatore, operatori dhewe. Ora gembes pokoke. Wo ndelik wis ora ono pisan. Kowe entuk ijol. Iya. Mengke mantane kudu nyanyi. Iya ngono no wong wingi wis latihan rong dina lho. Kudune wis apal. Lagune nopo? Duet karo anu Mita kok. Ya, diaturnya apa? Manis, ya. Yes, rakinan manis, mau. Manis, si gembil manis. Poang lagi tenang aku, suwe ragu aduk ngerti-ngerti. Buatnya awa yang bedah. Tak aku kok salah, salah terus toh, be. Tak kira nek cah nyaran, jebule cah lawas. Aku kuru, diloi, saki lemu. Diloi, yoro. Lamang lemu niki maleh, kok. Dunani. Maleh pripun. Nanu-nanu. Ngene iki mergo mangan. Ya. Ora mergo liyane. Mangan apa sing ora enak? Ayo. Sing kena kula wis jarang makan ati ngoten. Ora, mangan apa sing ora penak? Lah ya makan ati. Ora, mangan kok. Mangan apa kene? Mangan temite mbok. Ora penak, loro. Jenengan mawon. Kula mboten. Wong aku ngakon kok. Ya Mas Ciko.
Sugeng Rahapi, Pak Sukatan, Kang Sukatan, Bapak Ibu. Sebah nuwun Dek Nan.